Okay, guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Dimas Hilal Bro, channel Jawa Sing Jawa nih. Kita masang banner lagi, guys. Jadi banner di pinggiran kan lagi. Urut jadi dari yo. Belum apa? Belum sempurna oleh ngatur. Jadi kita bakalan sempurnakan karena Pak Erara lagi iso menggarapnya. Ya berapa Erara Maiki dan Maruku Maiki. Kita harus mempekerjakan tetangga-tetangga kita biar tidak nganggur. Ya berdua rezeki. Ayo kono, guys. Nah. Pak Erara iki, Bro. Bentuk iki. Nah, iki Pak Erara, iki Pakku. Seleb ojo. Hah? Seleb. Seleb TikTok. TikTok kamu apa, guys? Di Black, Bro. Woi, Di Black. Ditelok, Bro, kontennya. Di Black. Black apa, Pak? Black ireng. Lah. Ireng ini. Oh, ireng, guys. Nah, iki. Iki Rafa lagi loro, guys. Yo bra, kakean mang semongko. Dengi. Ayo. Pak iki tapi geser ini yo. Kok ke anu kobong ah? Hah? Geser sithik no raketang sak langkah ngono lho yo. Yo, kok kobong. Kok berarti wangi karo mandor. Iki yo. Sempal poka. Yen iki pira? Regone. Ceker. Satu sewenan tuh ya, terus gampang ya. Satu susu. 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 Ya. Tangi lo. Tangi sopo. Kue. Ini sopo. Mau galon siji karo. Yo, tenang aja. Kok hitungan? Abe pak dewe kok yuk pak yo. Terus tenang aja. Tapi jenis sama omah yo, utang yo utang. Utang utang. Nah, ulo ya. Karena pengusaha tembakul. Kue. Pengusaha guys, aku pengusaha guys, banyak deh. Oke, nah ini tadi kan kayak ketutupan, nah Kiki, Leo, cari mampir, timbang. Pak Erara lagi sampai ke. Sebabnya pak kondor. Lagi sampai. Oh, Pak Erara takut ngeceti juga, jadi yo Mikey Benora, apa pak? Pengumah kok tayang, warung kok tayang kabeh koyo apa jenisnya? Kena bencana alam. Ini ora. Yo, kita di apa lagi? Cagak, John. Cagak ya, guys. Oh, di, oh, gua dicor no ya. Biar oh. Tidak mau black maglek. Oh, imba-imba ngono. Ini gua nak titik bayar bang sedangkan jauh air arah aku we. Air arah. Jauh kurah. Gua sobek. Oh. Allah. Lah, jarak so. Air arah jarak. Besok ragang gua. Apa ini? Digulek no helper sing manut malah kok gini gue yo. Nah ya, yes. Oke okay, guys yo. Yes, nanti bagaimana reaksinya Mae Mae lagi ngopeni Rafa Bro Rafa emang bener-bener lagi loro. Boh, awalnya panas, demo di kompres Mae mau tak kayak obat tak konten mau juga. Wes aneh bro ya, ini Mae belum kenapa yang sehat, unai. Guys kita tahu nih Rafa iki paman. Rafa sih. Oh berarti buat cat guys? Iya nah kita tukang ini buat segala macam cuaca iso gur bro aku ngecat es iso bengi ya tabrak iya calon cat es mau aku yang engkau tak bisi hei kok bengi pucah guys? Gila merak aja mau lu silet kurang mari ya wes gila mari sih nah bro ini perloro bro ya bro betulnya metu ya sepenting aja lali bro ya dirimu mau orang yang ngantringannya ini warungnya maknya soalnya lagi di renovasi juga kayak anak tukangnya bro kan pak gendornya nih no. Ya kira kayak dandan bering pak yo ya dengan pak tukang sinten pak gendon pak gendon iya pak gendon ini koncernya pak edenom bro iya jadi anjapan iki ben tinggu gudang-gudang mae lah. Umpamane nek kene kepeken kan iso dikek anu nan. Dadi sane jobo nemu ditokke, ngono to. Kepala diganti guri kae, iki ben lega. Ngono wis paman gonta-ganti warung elek damage, Bro. Dirimu ben ora bosen ya. Wis, iki paman semakin akeh apa jenenge kuwi? Pergantian-pergantian. Nah, iki. Terus iki mengguri ini juga diganti juga ini kayak gini yang dari Mas Aim Bien zaman ini tinggal angkringan kayak bro paman jadi simpan nih ya ini kayak gini tinggal ada-ada nih kira-kira ini dari Mas Aim juga
ya, liane ijek. Kan barang-barang dari angkringan tuh masih banyak sekali, guys. Mungkin iki ya digosok wae orang anu ya iki. Ki barang-barang kabeh iki galon-galon dari Bu Yuni kurang diisi karena memang iki mau tempatnya kan iki dicek bilang ra kok nek wis ditotoni kabeh wis penak lah kek gas ngono lho, Bro. Nah, iki kosong, iki sok ben iki bakalan diweno Mas Rido omah iki ya ora. Bakalan diweno Mas Rido, ya sok ben ngenteni tunggu waktu ini dhisik, Bro ya. Soalnya memang ning omah cek ya ribet-ribet lah momennya lagi iso ambekan, Bro. Wis sabar dhisik, sok ben nek kantu kan iki tetep digawane randu ben digo diwolo soalnya omah ya jadi diwolo peh. Dan juga tapi ya mungkin gak sama waktu ini gak apa-apa lah. Kan ngarepe kan juga cek enek tanah toh, lagi ben di ini mah itu. Penting tetap omah iki engko bakalane morone randu. Oke. Ya. Antarin. Oke. Ki cete Bro, aku bakalan dicat kuning. Soalnya ki warung, mata. Kuning kok dengan aksen-aksen opo ngono lah. Catnya gue cat minyak. Cat thinner. Ya, Pak. Bensin. Bensin iso. Thinner iso. Ki gue catnya buat campur apa, Jom? Aneh. Campur cita. Pak kan guyu kalau. Sopo sing mandur ngremeh wong. Gusunan. Ta yo. Oh. Ki tukang tenang gas oh, di air. Ki nek mandur angara di air. Lele. Iki lho, iki ngremeh. Mbar mbok tiba niki, mbok alun iki. Sogro lho, Dor. Engko ambek padaran iki, Pak yo, kok aku beri yo. Midar sithik no, ben ra kobong. Lho iki gaya kopong guys kebakaran ini cocok sih guys apa? Gorong-gorong ini kurang jadi guys ini guys ini lah yun anak saya ngontrak-ngontrak ben rame? Aku sih sama usaha saya ngerasa modal ngerasa modal? Ini modal malah itu ngimcil kalau nampak ini nganu, bentar aku orang kuwi loh ya sing ora tok berkelas ngono. Apa, guys? Adol LC. Hele. Oh, siambak yen wong baru. Wes wes tuwek ngomong sing ora-ora. Ini ora. Iki tuwek tapi dodanan. Ya kanca futsal kanca apa manut bro wong bro. Iki tak reviewno iki marung mak guys ya. Nanti tempatnya kok ngene guys. Ah. Sok to. Iki kok nek wes enek apa jenenge kuwi warnane apik bro. Aku yo kurang enek warnane. Ketok peteng, soalnya yo orangnya warna aneh kebolo. Angger wong ini mesti medio nih kilo bro. Medio nih apa jenis ini? Gambar emak. Mesti angger wong medio nih gambar emak. Sopir-sopir truk menunggu mesti medio nih. Soalnya ini viral banget. Neng apa jenis TikTok main juga neng kene hampir 10 juta penonton. Ya ora mungkin mlebu ning FYP brandane wonge. Oke, guys. Masuk iki. Nah, lek ngateni bantuan bakalan diwangi lek ngateni, Bro, soalnya main ngopeni rapa. Yes. Oke. Okay. Hai, guys. Aku asline mergo ngene iki ora oleh duwe. Ora oleh apa? Orang leh bujuku apa maraireng? Ya orang ngono ne, orang leh prei. Orang leh prei. Iki yo engko sek aja. Lah ngene iki piye? Bro tak ulek kok kan pinter. Lele, iki nukang ora dor. Iki lho iki mending telesi gak apa-apa yo. Yo lah jerune. Lah. El prei dan ngapokno tukang. Lah jere mandur teh nguleni aku. Iki mek mandur apa mbiyen? Mandur kawat. Oke, ya. Oke. Bekerja be Pak Arab ya rasane. Kan canggung banget. Jalan ditusi. Lele, jorep ditusi. Pak. Ditusi gelem. Udah mucur ngolor. Ah, coba kita suwi. Mbak Waras ditekai tadi ditekai Pakku. Mbak Waras, Dar. Bah, matinya kapan? 5.000 6.000
Aja kencaran dor. Mandiri mabut letok. Jek. Telesi, guys. Orang bu isi di banyu. Eh kok pinter. Eh? Direkon ngisi isi banyu. Nih. Telesi, guys. Orang salahku. Iya, sampai. Telesi, iya. Kan mbok nalar kena dor. Lah kecebong ngono kuwi ngecor ayo ki dadi bubur. Aku pilih mandor, kerap seminggu memang jantungan. Iya dipecat kuwi, perkara jantungan. Itu cor guys. Kok keterangan, ini keterangan meletot, garansi ya? Garansi ki. Pak garansi gitu ya? Garansinya, ada sama hidup ya? Jadi. Apa lo kowe? Aku ora pani garansi kon Cina-Cina ngono kae. Ya udah. Kenapa? Si bater ora ngomong iki. Ora krungu ngomong iki. Lah yo, umak koyo. Lho iki kae, Pak. Kira ngadone engko. Semene entek. Iki akre. Iki tukang bakar to wong. Iki piye? Kayak nganu kayak ilok batu watu-watu ae lu. Wis lu. Watu kok. Kita iseni waktu kene. Lho. Waktu waktu jo. Yo. Hei. Oke. Lu, guys. Hah? Ya, sate. Wis dadi gas. Berangkat dari karek manusia, loh, kene, ah, satu kopek guys. Kalian berjalan kene ini alatnya rasa piro, kudu kuat, semenentang. Mau main cecah kok, kita tadi dojok, nah, pangeran gelem tak pakerin. Ini kimo, janjian kimo, walah, isu, yo, aku pitik urung urung tangi. Wes WA aku ini plasai, Pak. Dojok kok, guys. Banget banget. Ibu nih, kurung-kurung ini apa sekali? Ya. Tadi ini kurung-kurung ya? Tadi turun ya? Eh, jadi guys, sekarang bisa ini. Ayo. Masuk. Langsung gotong. Eh? Geser. Geser ae. Ayo. Geser pasane ringan kok piye? Cak. Pol. Itu cukil. Set. Jentit. Iya. Lagu pring. Gitu. Eh. Langsung ini kayak kuat. Belum linjis. Aku gak kuat. Ora kuat. Wes, bisa peralat sih. Nek brodol. Brodol yo kepreksano le. Dadi CSM kan aktif. Nek selamat le nek ora aja. Sarem telone metu ora geger. Loh, ngomong ini gini guys, ternyata nih. Ayo guys. Ini tadi tutorial memindah sampah lah Pak Erara, bro. Tutorial. Ya, Aidar. Wiki, kono lo, wiki helper kok. Ah. Mader ki helper, guys. Oke. Ngene ya. Iki gotak para mader. Ayo. Oke. Guys. Oke. Kene dekere pecah njaluk ijol Pak Lara. Kene dekere? Wis.
Keker duwe. Wis joli. Sumur nang sumur tak duduk. Aku terus sumure piye. Ayo. Ayo. Iya, tapi mlaku. Mlaku iki lho. Kok nang tengah sampah. Ini lho, pasang potong. Wong kene sampah yo. Wes. Dor sing nanu kuwe kok lele. Kuwi lho sing. Ayo. Burung nari di kokon. Lah yo. Oke. Okay. Laku, guys. Oke. Wis sama cucul kurang. Wis sih. Masih wis cucul Pak Wi. Jumpe cek ae pindah ngarep ae. Wes. Ayo, iki dadi tutorial, guys. Jadi dirimu nek mamane kowe iso carane kepiye pindah, dek kepiye ben ora pecah. Iki carane, oke. Okay? Jadi channel di channel ini bisa melihat tutorial-tutorial yang tidak ada di dunia ini. Ya ora. Tertak, guys. Ya jelas aja lo ijol kau. Ini wes satu lo ki. Wes, aja tengah-tengah. Wes. Satu. Aja yang rene lo. Aja tengah-tengah. Tengah. Yo. Oke. Okay. Wes, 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 wes. Wes aman, sempeting cari dalan. Nek ora. Saling kok iki wedi nek kobong, guys. Nek obong-obong iki kan burap, obong. Bahaya. Maneman iki. Aku gawe iki dewe iki sekitar entek 500 ribuan gawe ngene iki. Dadi ne carane wae to. Ben awet piye carane to. Nek ora. Wes, ndi gawe iki entek perandor sekitaran, Dor. Pesine tok. 500. Ya kita ngatuh apa 500 ya? Oh, eh? 600 seket no 6 seketan ya? Ya itu orang ini, orang apa jenis ini? Apa ini? Ini? Ya tapi 700an. Eh, ini sentet dangkrik mandori. Lho guys, sentet guys. Oh, mah disentet no teman. Terus mas guys, sudah jadi. Masuk! Terus ya, sorry. Kapan bisa disuli pak? Tutorial ngenteni sewengi. Sewengi, sesok-sesok iso. Sesok-sesok. Sesok-sesok. Iku urung-urung dan dicoplok ya. Sing urung-urung sing iso dicoplok kabeh. Ya kan garansi, guys. Tapi aja sok buruduh garansi. Telak, telak. Oke, Bro, ringan kita pindah. Ya, Bro. Dadi ngarepe ben lego. Kalau Bro. Nah. Ono kan lego renek. Tambah-tambah nopo ngono ya. Kurang gasro kowe kurang dengkek. Sik iki candono. Nah, wis. I guess. Mending di aku. Ya wis. Ayo jangan ganti. Nah, ayo. Kita pindah, guys. Biar tidak mengganggu pemandangan yang ada di depan. Ayo ngono. Yo no. Kita tetap kayak jeru, soalnya kena kena udian. Bisa masuk pra yo? Bisa pra dor? Masuk ke iso? Gak pas. Apa kilo kilo iki cepu isai mending? Kilo? Abrakan iki cepu isai? Kyo boy yo, je pas pra yo ngebu gini. Gak pas. Bubul ke? Lah gak pas terus piye? Kayak gurih ya? Gak pas? Gak pas itu kayak ini sah? Bangkah ya? Atas rene panggung nih? Coba isi ya, coba isi ya. Coba isi ya, kalau datang di pepet nokonnya lu ya. Shit. Jadi ini gurih kene, tak kene kene.
kabeh kok ngono. Gak pas sih, Pak, piye? Ora pas sih. Mlebu lawang gak iso iki. Lah iya, piye terusan iki? Merek diudan-udano, Dek. Momot. Kena udan momot. Kurang ngombo. Kurang ngombo. Iya, kurang ngombo. Bendik, Pak. Bendik. Kene-kene kok momot udan. Nah iya. Balik none. Apa dur? Balik none guys piye? Balik meh. Kok kene kok balik meh. Lebih piye? Aku yo. Yo laline kok yo ora diukur sik. Iya. Heh? Kakan butuh. Iki tukange kok. Sana tukange ae. Kan dia tukang kok. Tukange kan blutur, guys. Aku mang yo lali. Kursi iki. Yo. Wis balik, guys, nang guys, kang atas iki. Oke, Bro. Dadi guys mulai dicat dur yo. Iya. Wis nomer ama. Wis apa isa? Iya. Eh, dadi ngene Bro ya iki. Apa angkringan. Warung lek damis mulai berbenah. Coba lagi dirimu jalan mampir kayak wes bandre suka etek tapi bakalan wajah-wajah baru lho Dorjo wes terus aja putar radio, terima kasih wes nonton, jangan lupa di like, komen, dan subscribe mandur juga wes wajahmu mulai wajah sore mulai wes bro, kita semua pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, super.